Bapak Giono, Pak Adil atau Mas Adil nyuwun donga pangestu dhateng sedaya para rawuh utaminipun ing sami kepanunggas ing sami sani. Mugi-mugi panjenenganipun Pak Giono ika badhe makarya bidhal wonten Kutha Sincang pinaringan wilujeng kalih sedherek sambikala. Pinaringan wilujeng kalih sedherek ing sambikala rahayu sagung dumadi wonten mriku nyambut gawe kanthi sukses, kondur kanthi wilujeng, beto rejeki kathah, murah-api dhateng sedaya keluarga. Tercapai apa yang menjadi cita dan cintanya. Matur sembah nuwun. Oh nggih putrane Pak Giono. Sembah nuwun menika arep nggo sangu ning luar negeri kok dadi paringi nyangan. Wah, jan matur sembah nuwun dilongi. Lumayan 1 juta 100 matur sembah nuwun ya. Nggih. Yo, terus kesik monggo. Bisa ngomong dengan udah kreasinya full Cokers Mania. Giono itu kas Mas Adil iki sing badhe keluar negeri iki. Pikarang wilujeng ya mau sing sak lagu nuket banget ya kudu dipinangkani ya. Ya, enggak terus Pak Bentang ya.